Cerita tingkae kula kalih monggo lajengaken Bu Dwi nano nanung Hengkang samya cemburayu jenenge kula tampar sabaris meneh Barno Cungpe nirokne gayane sinden cilik Kimora Mak iya wani gonjak karawane sang maha wiku Bu Dwi nano nanong nenggih resi Nagaraja suarane anu ya Mas Junjak sik banter mboke ya karo Mbak Tata ki suarane lirih ning iso mlebu ning ati nek mboke suarane banter ya mlebu ning ati heeh ya beda banter mboke banter mboke mboke bayi ping 3 ya terus mboke dikirim mimik menggane hanya kayak horor ya ini ora kok mergo kuwi mergone kulino bengok-bengok pisan nglarke telu kan karo ngeden biasanya kaya tanggoku kaya anggere lairane wah mbrebeki tanggane terano piye mulai swambate ngaruwara lairane salah karo ngene dando dukune ngono kuwi salah Gusti Allah dadi Gusti Allah ya ta Gusti Allah dukune tondo sithik kadul salah mulai langsung banter suarane sesilih nyinaga kini garap gamelan Bali langgam terus sing kedua dangdut ayo Mas coba kaya ngapa ya nyidro asmara kakang para sedulur ingkang wonten ing Balikpapan Kalimantan Timur dipun pangapunten lah delalah anu Mas Unjak pripun wingi ana piyai telepon ana ing Tenggarong seberang nggih telepon karo aku diundang bayangan ana Kalimantan Timur delalah tanggal iki tumbuk karo anu Madiun kan mundur napa kan maju ngoten ora iso wong jaluke malam Minggu tanggal 22 Agustus sak malam Minggu to. Alah niku dina demit niku. Lah iya. Ramene ra ukur. Mboten saged Mas tanggal 22 Agustus kula pun teng Sebaji Gemarang Madiun. Dadi mbok digolekne dalang sapa? Mobilnya sanes wedang. Nggih. Nggih. Monggo para kanca pun aturaken yo.
Kenangan Sri Hangkleng Dharma. Ya ayo ya ayo. Menika tasih wonten ingkang WhatsApp Mas Uncak. Saking sinten? Sugeng dalu Bapak Dwijo Kangkong kita apa iki? Saya termasuk penggemar setia panjenengan menawi kepareng nyuwun lagon Kembang Kemang. Kembang Kemang iki apa? Kembang Kemang. Nggih. Kirangan niku. Tertanda Sudiri Koripan nggih, matur suwun. Nggih. Entene kembang setaman no. Pokoke ana sing metu kembang-kembange ngono ya Mas Uncak. Nggih. Nggih. Kembang setaman Bang Melati. Nggih. Dipun aturaken coba kaya ngapa. Gilirane sinten iki? Isih ana Mayang, isih ana Wiwi Irnawati. Nah, nggih. Iki gandeng manggene wayangane tengah dalan mengko dibubarke aja nganti setengah 4 ya Mas Uncak. Oh. Mergo iki dalane tinggi lalu lintas umum. Ampun ngantos setengah sekawan. Nggih. Mangke dugi jam 7 mawon nggih. Nggih, delala sing disuwun lakone Banjaran Gatotkaca utawa Gatotkaca Kalajaya. Ngono, Tru. Ya, sampean tanggal 5 ya kuwine ya diowahi, Tru. Ya sanggite diowahi kok. Men ora padha ya jane nek lakone padha ning iso dalang ki duweni sanggit. Oh ya, disanggit men ora padha karo bengi iki. Oh ya, ya.
Tanggal 5 no Nganjuk, tanggal 6 yo ning Nganjuk, 7 Ponorogo, 8 balik ning Nganjuk meneh, 9 ning Nganjuk meneh. Lah iya, Bismillah kanca-kanca sehat sedaya kuat selamat anggone mengarungi dan netepi kewajibannya Allahumma amin amin ya robbal alamin. Ayo Wiwi Aromayang. Yo, lagune sing enek kembang iki apa? Kembang rawe apa kembang? Apa kembang kangen? Ya, Matur suwun. Anu Kusuma Wijaya niku nggih kembang. Kusuma Wijaya ya kembang pokoke. Kembang mawar. Berbau kembang. Napa Bang Api mawon? Anu sing enek kembange to? Nggih. Aja kuntu mawar merah. Alalah kuwi lawasan jadul. Mau betul-betul musik kok sekuntum mawar merah. Apa Wi? Yang Kusuma Wijaya, Pak. Kusuma Wijaya ya? Nggih. Nggih. Iya kembang Wijaya Kusuma diwalik Kusuma Wijaya dadi lelagon. Ya. Monggo para kanca pun aturaken Kusuma Wijaya katur sedaya kemawon ingkang tasih midhang katakan dan tasih mirsani live utawa siaran langsung dari daleme menjalani Mas Gendon sak keluarga. Ya, monggo Cak, dadas. Wijaya Laras Indonesia. Semangat. Sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarine kembang sikatnya kusuman ning ratri mongso biji kinanti Matri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjenengan antariksa ati duwe ayu sairina Kusuma Wijaya. Sasmito sang kumbang wewayang yang sang pucuk sarine kembang kinati mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjenengan antariksa
kasih matur nuwun. Slendro songo. Mas Unjak. Sampun meh jam 3 kula tak ngrambungke lakon tawon kuwi ana entuke, lakon kuwi ana tutuke. Monggo-monggo nderekaken mugi tansah pikantuk kawulujengan. Nggih, netepi kewajiban ya Mas Gareng to. Ndadekne ratu sang Gatotkaca ning Pringgondani mesti ana sandungane, mesti ana godha rencanane muga-muga kuat bakoh rasa nir ing sambikala. Ya, dereke Mas Gareng.